sak pepadane pating carwet lakune mudhar abyor kumerlap lamun Candra Pindha tintang hasile pernah kepining talaga pinembong ijeme gegodhongan kang katingal redung-redung ijo raya-raya sinambung pepetetan kang sarwa pinatut miwah sesekarang kang samya abyor manca warna sekar mawar kenanga kanthil melati menur dadi sekara tanjung tatang kantun sekar kurban daru katingal pandra sekare akarya sesem kang samya humiyak kanan kiringipun padipokan tinaman sarwining pala nenggi pala wija pala mandul pala kasimpat tuwin pala kapendhem asri lari aning karang kitrim yang tumpang sari pertapan Sukalima winangun sarwa prasaja bali wisma winangun limasan pinayu rapak sinangga saka guru reksa Jatiwasesa lan sinten ingkang madhep dadi raja pandhita ing Padipuan Sukalima nenggih ingkang peparap Sang Resi Arik Wijaya inggih Sang Resi Durna ya Sang Dahyang Durna Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra Pandhita gentur tapane manten smedine tur sekti mandraguna lipating kawruh latih pandraitane agal mbak bos kacakup tatang kasamaran marang obah sing jagat nuju ari prayogi Sang Wikudibya miyos ing patrabaan den adhep para siswa jejanggan manguyu cantrik ulu guntung piwahindung-indung ingkang timihian cantrik jemawan dantan patura dangu katungka prapaning panenggak Pandhawa satrunggul pawenang kasih Raden Bratasena ya Raden Werkudara ya Raden Kusumayuda ya Raden Bantawastratmaja ya Sang Kusumadiraga ya Sang Jayaraga ya Sang Bayu Panutup kagat Sang Pandhita pimulat prapane Sang Jayaraga kadya prinangkul lungaryanira kinanti lenggah mangkono kanthi ririh ruruh rereh pangandikane Sang Ayodhi ingkang dereng kawiyosing lati Premarang isap sarine
berkenggeng pindho ujaning Brahmana Sasanti Jaya Jaya Wijayanti wong alem-alem Moga mangsa maksiat madat madat bino nirwadon nira prabawing saluka rukmi kabeh mung pangandra tinggal ira jebek awalah mereka kantel kudu tekisan dengan neneng sonde patien pinanten ora kuman dukres tuku tapi ana kertasana anjay ini kurang bareng ya tuku tapi ana kertasana anjay tuku paci ana kedung darah sun mas padake Kang Prapta iki Bratasena padha becik nggih praptanira. Iya to. Wah. Kembang meja. Gawat. Aja kaget Bratasena Kang Prapta. Antuk pamujine Bapa Duna guruku lulus raharja. Ora ana pambengan sawiji apa tasaku katuru Bapa Duna guruku ya yang nggih wis tak tampa gawe pengerasane pun Bapa nggih ora liwat pangestunipun Bapa wae tampana nggih jaya laga ya tak tampa tangan loro tak embun ana mustaka uga dadi jimating Bratasena mimpi kayuwanane Werkudara. Ya kan. Wis lungguh kan prayoga nggih. Wis ora kurang prayoga. Kosek ya. Sajak kita hamengku gati pengawak Bodro Praptani Lore Padi Patsok Kalima ya Suka Lima kene. Ana wigati apa nggih? Bratasena. Wah. Tekaku ana kene nemu
telung perkara triwigati kang sepisan mung tetinju kayuwanane kahanane padikuan sukma lima nyatane wis 5 taun kepungkur aku ora mrene saiki akeh wewangunan kang apik-apik kang idap-idapi dalan-dalan saiki ya wis apik wis resik wis ombo semono taman-taman ana ing kene katon ijo royo-royo asri dinulu bab kang kaping pindho prapta pohana kene kepiye kahanane Bapak Durna apa ya sehat apa ya waras apa ya waluya ya Nger Pratasena anakku kang bagus ya kawula anakno Nger sejatine pun Bapak Durna apa ya sehat ya waras ya mung dopete wae sing ora waras kok Nger lah ya ngono ta para yaga padha dene kang wigati tri perkara apa Nger Bapak Durna kepiye Nger kowe kuwi dadi guru dadi pendhita lawas apa pendhita anyar lho kose jagat wis nekseni ya ta pendhita Durna guru sing lawas pendhita wis suwe ora pendhita anyar pendhita wis akeh pengalamane wis pendhita akeh mangan uyah wis akeh pengalaman ngono kan iya yen pancen pendhita Durna kuwi pendhita lawas kudune ngerti sadurunge winarah apa kang dadi sedyaku prapa ana kene ayo batangen apa kang dadi sedyaku kang wigati ana ngarsane Bapak Guru Durna kose sabar Ger pendhita ngono jatine ngerti sadurunge winarah nek ora kena dhisik krasa aku mengko ndak dosa Ger muga kanggo bebukane carita ing wengi iki ayo walopo crita Ger apa kang distia kita sedyanira ana ing pertapan Sukalima kene ya Sukmalima kene Ger Pratasena iya dene prapta kono kene aku memprihatinake marang uripku iki marang jiwa ragaku iki ameng awakku iki uripku mung ngalor ngidul klambrangan kaya wong edan ora ana gunane ing mangka aku jejering satriya kudu bisa ngayemi lan ngayani para kawula cilik sing tegese ngayomi kudu bisa gawe tentreming para kawula bisa gawe praharganing kawula kang kawula bisa ngayemi tegese bisa gawe senenge wong cilik dene kaping 3 bisa ngayani tegese jejering satriya kudu bisa gawe mulyaning para kawula lan manahe sipating satriya kudu bisa nglakoni pitung bab kang angka 1 yaiku satriya kudu bisa setya lantu marang hanane Pancasila sing rakna diwahi maneh iku minangka dasare nagara dene bab kang angka 2 kanthi jujur lan sucining ati kudu setya nindakake hangger ing negarane kudu dilakoni kudu dituruti ora kena swala apa kang wis dadi angger ing negarane dene kang kaping 3 jejering satriya kudu melu cawe-cawe cancut taliwondo jaga ateke nusa lan bangsane sak mangsa-mangsa negara iki kena parang muka katakan parang muka kudu bisa berjuang anut kabisane dhewe-dhewe dene kang kaping 4 tetulung marang sapa wae yen perlu kanthi ora duwe pamrih apa wae kejaba rasa welas lan asih yen pancen sipating tetulung ora pilih-pilih kuwi suku apa agamane apa kabeh ditulung kanthi lahir lan batin dene kang kaping 5 wani urip kanthi kapitayan saka kekuatane dhewe yen pancen wani urip ora kena jagake parang paweng liya kudu bisa nyambut gawe apa kang dadi kabisane dene kang kaping 6 tanduke marang warga Brayan kudu kanthi susila alising
alusing budi pakarti tansah gawe pepadhang lan paring liyan. Mula saka iku ora kena nyonyok gawe gelaning ati marang liyan kebrayan. Kang kaping 7 kang pungkasan yakin yen to kahanan donya ora langgeng owah bingsir nyokro manggilingan. Mula yen ana owah-owane jagat kudu trima kanthi lahir batin ora kena swala. Mula kabeh mau jejering satriya aku ora duwe kebengan, ora duwe cekelan, ora duwe ilmu. Tak gawe tetulung marang sepadha padane manungsa, dak kira bakal muspra. Mula saka iki teka kowe ngene. Ana ngarsane Bapa Guru Durna sing cocok sing jumbuh karo pribadiku, karo jiwaku. Yen ilmu apa? Yen ana jimat apa yen gegebengan apa kang kudu tak sandang. Mula saka iku prapta kene amung Bapa Durna kang bisa menehi ilmu kanggo jiwaning Bratasena. Leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung kandhutan riman ler-lena tanpa nganin yen pantulusa mengko sang Hyang Utama lole semua rantai hidup ning dumpul wana dadi alas dadi wana jebebek Allah prit gantil buntute kisah dengan neng sareng mripat dengan orang waduk bres ya yang ger Bratasena ora kleru yen to jeneng sira bakal meguru golek ilmu golek cekelan golek jimat ya ana kene kene ya kene iki ulekane kawruh kedhonge ilmu pusating jimat agene akeh ya ana kene iki iki tenan Pandhita Dana iki yang bab ngilmu ya kene ilmu sak benering bener ilmu sak dhuwure dhuwur ilmu sak kandele kandel sak jero-jero ya ana kene nek liyane ngono ngilmu tiron ilmu ora asli ora awet kalau kene ilmu pian kanggo sawise urip ha iki tenan ora umum buktine wingi lagi wae pemerintah kota Surabaya ngenekake festival rujak ulek iki tenan akeh para pasarta sing rawuh sowan ana Petapang Sukolimo jaluk cekelan, jaluk gimbolan lho kabeh tak cekeli. Nyatane sing tak cekeli gimbolan yo menang kabeh untuk suara kabeh. Ya iki tenan ora bojo. Ora ngapusi. Contohnya iki ana 6 sing tak gimbali ning sing kalah ning siji. Ya ora apa-apa diterimake wae. Oh, kirim 6 kalah siji ku ya lumrah. Sing 5 ya menang kabeh. Kok kira-kira gimbolane kok ceblok ya? Tenan. Nek kene kudang ilmu, kudang kawruh. Arep belajar dalang, nek kene ana gurune. Ya kuwi sing nebak. Arep belajar nyinden, ya ana kene ana. Tenan. Nek pengen belajar dalang, belajar nyinden, paranggana engko nek wis dalange mudhun, ayo Pak Dalang nomor handphone pinten anak kula badhe belajar dalang, badhe sinau sinden. Ana kene nggone. Arep belajar MC manten pambiwara, ya ana kene nggone. Ora ketang Allah kaya tanpa rupa Bapak Durna ku ya gurune pambiwara, pawyatan pambiwara. Ora omong iki tenan. Ya, bagak panggono. Ah, ayo nek belajar sinden ana tenan. Lah iki seksine ya ana ayo dicoba. Kayak apa? Ayo. Yaitu dandang gula Banyumas. Nah, telu Mas Broto. Lu ayo coba. Ya, tenan iki. Tadi andani ya
Ya iki hasilnya gue ngajar ya iki. Ayo oper kapan? Ya, oper. Rada mepet niki. Apunten Pak tasih belajar. Kok tak omat di omat di ngene kok. Sini Bapak. Nang ora tek ta. Wes, rasa tingkake lirir metu wis entek. Ya. Ala ngen. Nggih. Bar dalang ki kok dipirsani luar biasa hebat Mas Bayu. Pengen delok gaprakane ya. Udangane luar biasa. Wes iki gak tekak cukup. Jeneng kita Bratasena, yen jeneng kita sipating pemimpin satya ilmu, kudu duwe ilmu kasampurnan nggih nomor 2. Pamangsa tambak pecah, cantut gumragut manjing samudra. Tulya dreng irakanyo, gawa banyu sumaput pentis. Langkeng kanggo nira sumingap napake migat jangga kang warit kaponaga kumambang kakak kumawaku Ganti buat mantan-mantan dia mau yen pancen Bratasena kudu duwe kawruh duwe cekelan kebengan kang wujuding ilmu kasampurnan. Ayo saiki wejangen ilmu kasampurnan yen bisa dirungu karo akeh wis nang kene. Aku wejangen ilmu kasampurnan nanging yen pancen ora kena diwejang dirungokke wong akeh. Ayo tak derek ana sanggar pamudan catur netra aku wejangen ilmu kasampurnan. Aku sik sabar. Ngilmu kuwi kelakone kanthi laku, lekase lawan kas kas nyantosane. Setya budya panggesing tunggal antara ngilmu kelakone kanthi laku. Ana pitupane nggih. Ana beban rasan, ana bebanane. Yen pancen Bratasena bisa mujudi bubana, esuk bisa mujudi sore tak wedang ilmu kasampurnan. Yen sore bisa mujudi bebana ku mau, esuk tak wedang ilmu kasampurnan. Iya, rupa kondo apa kang dadi bebanane. Yaiku bebanane kang sinebut kayu gong susuing angin. Nah, kuwi. Wah. Kayu gong susuing angin. Krungu wae lagi iki. Terus manggone ana ngendi? Ya ku manggone ana Gunung Reksamuka, ana alas Tibrasara. Yang kono dununge kayu gugung susi angin.
yen pancen Trawaca gawe Bapa Durna bakal dak laksanani, bakal dak goleki. Pamit daya-daya aku iso lulus rahaja. Ya nggih, tak sangone Basuki nggih. Lamrene griya mangu-mangu. Mangu ati mangu. Aku mbok umpul nek ana kene wedi nggih kok nggih.